Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sairil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa an taghfir lana fi ma madha wa tahfazana fi ma baqi. Amma ba'du. Para rawuh Bapak Ibu sedaya jamaah Roti Kubro ingkang hadir wonten mriki panggenan utawi ingkang boten hadir, sedaya ingkang kawula mulyakaken, langkung-langkung sahibul karamah panjenenganipun Murbi Ruhina Musidina Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Toha bin Yahya, panjenenganipun Habib Bahauddin bin Habib Lutfi, lan para pimpinan-pimpinan Rotibul Kubra sanesipun ingkang boten saged kawula sebat asmanipun setunggal-setunggal, nanging boten ngirangi raos ta'zim kita dhateng para panjenenganipun. Alhamdulillah wonten ing sonten punika kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sami dalam rangka peringatan Maulid Nabi sekaligus ikut bahagia, ikut bersukacita keranten teman terkasih kita Mas Doni akan segera melepaskan masa lajangnya, meninggalkan Mas Faisal, Mas Anuri, dan mas-mas yang lainnya. Apa bahasa lainnya aum keranten mangke Selasa bar Jumat Kliwon badhe ijab kabul. Pernah sing berancah Mas Faisal juga ketinggalan tuh. Nah, muga-muga lewat peringatan Maulid Nabi niki menyadarkan Mas Faisal dan mas-mas yang lainnya untuk segera berpikir menapak masa depan yang lebih bahagia dengan bersanding bersama istri tercinta. Allahumma amin. Sholawat dan salam, sholawat serta salam tansah kaunjuk datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugiya kula panjenengan selaku umatipun pikantuk syafaatipun langkung-langkung benjing syafaatil uzma wonten dina kiamat. Allahumma amin. Para sederek rencang sedaya ingkang kawula mulyakaken, wonten peristiwa penting, peristiwa keajaiban yang luar biasa yang terjadi di alam semesta niki. Menawi versi PBB 7 keajaiban dunia, antara lain Candi Borobudur, terus Benteng Cina, Menara Pisa, niku sebenarnya bukan keajaiban dunia. Menawi kita pikir secara logika bukanlah keajaiban dunia. Keranten nopo, semegah apapun Candi Borobudur, menungso bangun tasik saged. Cuma memang proyek ageng. Menara Pisa senajan miring ora tiba, secara ilmu insinyur, ilmu teknik sipil saged didamel. Benteng Cina sing dawane luar biasa ribuan meter sing bertahan kokoh ngantos sakniki, kedar ana negara sing pengin bangun juga masih bisa dibangun. Jadi bukan sesuatu yang ajaib, bukan sesuatu sing termasuk Gawokake krono bisa dilakukan, bisa ditiru oleh siapapun yang ingin meniru. Kok ora ono sing niru, ora payu niru krono ora sing pertama. Umpami Indonesia pengen gawe menara sing koyo Menara Pisa, kuwi ora ono sing pengen niliki, kraton tiru-tiru Paris. Atau sebaliknya, orang Paris tiru bangun koyo Candi Borobudur, bangun candi sing gedine megahe madake Candi Borobudur. Bisa dudu ora bisa, tapi wong Indonesia wis ora pengen niru krono tiru. Ada peristiwa keajaiban, boten keajaiban sekedar keajaiban dunia, nanging keajaiban alam semesta. Sing pertama, ketika Allah ciptakan Nur Muhammad, niku keajaiban yang paling luar biasa. Niku keajaiban ketika Allah menciptakan Nur Muhammadiyah. Andai kata sadurunge Nur Muhammad niku diciptakan oleh Allah, kok Allah wis menciptakan alam semesta, maka alam semesta ini akan hancur karena diciptakannya Nur Muhammad. Mula Allah Ta'ala tidak menciptakan alam semesta terlebih dahulu. Yang Allah ciptakan adalah Nur Muhammad. Mula ora kikir krono ora ana makhluk lain sakliyane Nur Muhammad. Nembe Allah ciptakan makhluk yang lainnya, nyuwil sithik dek nure Nabi Muhammad. Kita itu hanya dari biasa, dari pantulan cahaya Nur Muhammad. Setelah alam semesta niki diciptakan, kemudian Nabi Adam dipun ciptake dening Allah. Kemudian Nabi Adam diciptakan untuknya pasangan hidupnya, yaitu Ibu Hawa. Nabi Adam lebih sadar sing sadurunge Nabi Adam krasa sing paling kenteng krana nyawang tiwane iblis, no. Raine ora rapi, nyawang sebelah maneh gajah yo raine ora kenteng, nyawang krono mrene krasa kenteng dhewe. Ketika dia akan menikah, maka harus membayar mas kawin dengan membaca sholawat Nabi, Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Adam takok-takok, "Sopo Muhammad kuwi?" Ternyata Nur Muhammad itu makhluk terkasih Allah yang darinya Allah ciptakan alam semesta, termasuk Nabi Adam, termasuk Nabi Adam. Kemudian Nabi Adam bangga karena akan mempunyai zuriyah, mempunyai keturunan sebagai pemimpin alam semesta, yaitu baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kelahiran baginda Nabi ini dinanti dan ditunggu-tunggu oleh Nabi Adam. Nabi Adam berharap beliau akan melihat, menangi kelahiran cucu tercintanya. Tapi ternyata boten menangi karena Rasulullah SAW lahir setelah sekian juta tahun dari masa hidupnya Nabi Adam. Niku peristiwa keajaiban alam semesta yang sesungguhnya yang pertama. Kemudian peristiwa min ajaib dunia, keajaiban alam semesta yang kedua yang menggetarkan dunia, yang mengguncangkan dunia, nggih menika ketika Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam wonten dinten Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Lahirnya Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini peristiwa sing merupakan keajaiban alam semesta, bukan keajaiban dunia, malah keajaiban alam semesta. Ora iso ditiru. Pinter sepiro wong Yahudi ora bakal bisa nglahirke Nabi malih. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam lahir, maka tempat-tempat kemusyrikan hancur dengan sendirinya. Api sing dari gas bumi, sing wong nyebut api abadi niku moro-moro do mati, do padang. Padahal niku disiram banyu sakekean boten bakal mati, kraton saking inti bumi, gas bumi sing boten nate berhenti. Begitu Kanjeng Nabi lahir, api-api di seluruh dunia, boten namung teng Arab tok, api di seluruh dunia padang. Patung-patung sing gawe sembahan, sing disembah, mbok sing nang Mekah utawa sing di seluruh alam, di seluruh penjuru dunia, patung-patung sesembahan ambrol kabeh. Wit-wit gedhe sing dianggep angker, sing gawe nyembah, sing disembah, sing dianggep tempat bersemayamnya kekuatan niku ugi ambruk sedanten. Niki peristiwa besar, keajaiban alam semesta. Bahkan iblis, setan padha goncang nang alam setan, nang alam jin. Iblis tuh goncang, tuh takok-takok, iki ono opo jenu-jenu bumi pak kiamat? Krono goncang, tempat-tempat kemusyrikan hancur sedanten. Mula nang Al-Qur'an itu wonten bahwa Allah tidak akan menyiksa suatu tempat ketika di tempat itu ada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ora bakal ono bencana ketika di tempat itu ada baginda Nabi. Wa ma Allahu mu'adzibahum wa anta fihim. Nah, saiki wis ora ono Kanjeng Nabi dan tidak akan ada lagi nabi, karena baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah akhirul anbiya wal mursalin. Terus priye mek ojo ono bencana alam sing saiki semakin rame bencana alam? Usum tren, isi tren bencana alam, bahkan Covid-19 bae wis meh 2 tahun ora bubar bubar. Oh, ngon Mbak bijir bijir ora saksa apa mungkin bijir ora mungkin nekake Kanjeng Nabi dan tempat mereka. Maka agar tempat itu hidup, aura Kanjeng Nabi, harisma Kanjeng Nabi, maka kita harus menghidupkan sunnah-sunnah Nabi. Kita membaca maulid, membaca sholawat, kita membiasakan kebiasaan-kebiasaan sunnah Nabi, itu dalam rangka membuat suasana di tempat itu suasana Madinatul Rasul. Maka insya Allah bencana akan terhindar. Atau wa ma kana Allah yu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Atau wong-wong sing ana atau tiang-tiang sing wonten mriku niku pun jaluk pun nyuwun ngapura kalih Gusti Allah. Piye jaluk ngapura? Jadi memohon ampun kepada Allah. Yastaghfirun. Secara lafziyah astaghfirullahaladzim. Tapi secara perilaku orang yang meminta maaf itu harus ada pola perbaikan memohon maaf kepada Allah secara perilaku. Contoh, krono kita sebagai masyarakat, karena kita sebagai masyarakat telah melakukan kesalahan, umpamanya apa, buang sampah dan sungai dan kali. Terjadi pendangkalan, terjadi pendangkalan sungai. Kali ini jadi cetek, jadi ciut airnya, debit airnya meluap. Nah, yastaghfirune priye? Yo netralisasi sungai. Kali ini dikeduk, dijeroke, dambake, wonge aja buat sampah sembarangan ning kali. Jadi perilaku hidup wong pesisir, Mas Faisal, kuwi kudune yastaghfirun. Apa artinya sama istighfar astagfirullah astagfirullah ping 1000, tapi perilaku hidupnya ora beristighfar, buang sampah sik kudu sembarangan, oh gawe sumur, ngeduk sumur jero-jeronan, mau gawe pam-pam sumur, ngebor sumur sampai 100 meter, sehingga lempengan bumi yang bagian atas, ngisor banyu sing nopang lempengan di bor, airnya lempengan atas turun, sehingga permukaan bumi menjadi menurun, airnya banyu laut munggah, titiknya rob. Mangle Mas Faisal umai asik koyo kapal nang tengah laut. Nah, ini proses yastaghfirun niku dari segala sisi. Mula perlu ono restrukturisasi alam. Dari cara menghijaukan kembali, memfungsikan kembali, bersahabat dengan alam. Nah, ketika Nabi lahir, niku semua kemusyrikan hancur dengan sendirinya, dihancurkan oleh Allah. Niku peristiwa keajaiban alam semesta ingkang nomor kalih. Terus ingkang berikutnya yang ketiga. Jadi keistimewaan keajaiban alam semesta itu hanya terjadi pada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sing liyane biasa totok. Muni ajaib, oh biasa totok, krono si iso dipadeni utawa ana sing madeni. Sementara Nabi ini dhewe ora ana sing madani. Mula berbanggalah menjadi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sing ketiga, ketika Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yuswa 25 tahun, Kanjeng Nabi wahyu pertama surat Al-Alaq ayat setunggal ngantos ayat gangsal. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam, dengan gangsal niku. Wayah semonten dunia sastra, dunia tulis menulis tentang tanah Arab dan sekitarnya niku sik maju-maju nih. Jadi wong Arab ini ngarang sastra, ngarang syair, ngarang lagu, ngarang novel niku pinter-pinter. Gawe lagu syair apik-apik. Dan wonten turnamen di tingkat RT, munggah RW, desa, sampai tingkat nasional, sing juara 1, 2, 3 dipajang teng Ka'bah. Niki karyane Mas Anuri, niku dibaca. Setiap orang yang datang ke Ka'bah hasil syair-syair karya orang-orang yang pintar itu. Ketika Allah turunkan wahyu Al-Quran kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, wong-wong pinter sing do ngarang syair uteke bebel kabeh. Sing biasa iso kreatif, produktif ngarang lagu, ngarang syair, moro-moro cupet, moro-moro kaya wong bodho, ora bisa. Krana krungu kalimat Al-Quran, pak ngarang maneh kok elek. Pak ngarang syair rasane elek terus, mergo krungu ayat Al-Quran. Sing semono ki nembe ana ketika Al-Quran. Contoh sing sederhana. Moro-moro Kanjeng Nabi maca Alif Lam Mim. Bangsa bujang Arab tuh bingung. Mendongo apa kae sing diwaca Kanjeng Nabi? Maksudnya beri Alif Lam Mim. Nah, kok apik temen. Nah, kok aku ora ngarang tekan semono. Mula secara jujur orang-orang Arab niku meyakini bahwa itu bukan karya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam karena keindahan bahasa Al-Quran ora mungkin nek dikarang Kanjeng Nabi dewe, krono Kanjeng Nabi terkenal sebagai al-ummiyi, orang yang buta huruf, boten saged nulis, boten saged maca. Jadi Kanjeng Nabi sengaja dititahke kalih Allah Ta'ala boten saged maos, boten saged nulis. Keranten ora sekolah. Karo simake dititipke nang gunung sing penting akhlake apik, ngajarane angon wedhus. Ora diajari baca tulis. Jebul maksudul a'zami Gusti Allah krono Kanjeng Nabi akan menerima wahyu Al-Quran, pemegang kitab suci Al-Quran yang nilai sastranya tinggi. Mulane Kanjeng Nabi ki seorang sarjana sastrawan, mesti wong Arab nyebut Allah karyane Nabi dhewe. Karena Nabi seorang sarjana sastrawan. Maka kita itu harus selalu husnudzon, positive thinking, berbaik sangka kepada Allah ketika seakan-akan kita itu ditakdirkan atau diciptakan Allah dalam keterpurukan saat ini. Ya Allah Gusti, nah kok aku dadekke wong goblok temen yo. Aku piye ora sekolah, ora ngaji. Kok jebul orang ngerti Allah itu mempersiapkan sesuatu yang jauh lebih indah. Podo kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora tau minder, ora tau menyesali kalau beliau dididik oleh seorang nang gunung, terus ora iso maca, ora iso nulis. Krono Kanjeng Nabi mendapat anugerah besar menerima kitab suci Al-Qur'an. Soal wong Arab akeh sing ora do percaya, wong Mekah ora do gelem iman. Niku dudu krono ora percaya, tapi krono gengsi. Gengsine gede. Contoh Abu Lahab, Siwone. Abu Lahab salah satu tokoh pemimpin orang Quraisy Mekah. Moro-moro pak dipimpin karo ponakane bocah cilik Nabi Muhammad sing ora tau belajar, ora tau sekolah, ora tau ngaji. Mula Abu Lahab gengsi wegah. Oh. Ora tak ceritake nginjil Abu Lahab, tahun wingi tak ceritake yo. Tahun wingi tak ceritake. Nek bengi nginjen ngrungokke Kanjeng Nabi maos Al-Qur'an, wis diceritake tahun wingi, ora tak ceritake. Niku kejadian sing ketigane ketika Nabi entuk wahyu, wong pinter dadi bodoh kabeh. Bahkan karena ayat Al-Quran tersebut, Umar bin Khattab, seorang preman, premane Mekah, krungu Toha ma anzalna ilaikal qur'ana litasqa, diwaca atine dengan nada yang benar, intonasi yang benar, sesuai dengan manzilahnya Al-Quran, Umar sing gojek pedang tratak. Apa atine Umar sekti? Mboten. Tapi karena bacaan Al-Quran niku dibaca dengan benar, Umar bin Khattab yang menghunus pedang, ndretek pedange tibake, are ngomong karo adine, "Aku nyekseni, aku percaya karo Nabi Muhammad, teren aku di tulung aku diter ning Nabi Muhammad, aku nyatake melu agamane Nabi Muhammad." Itu mistis setelah kekuatan mistisnya jauh lebih tinggi daripada ilmu lembu sekilan, daripada ilmu-ilmu sing dilakoni, daripada muntal penambur 21. Kekuatan mistis dalam Al-Quran nek kuwi dikandake mistis, tapi itu bukan mistis karena itu mukjizat Nabi. Jadi seharusnya kita sebagai umat Nabi itu harus lebih bangga ketika membaca ayat-ayat Al-Quran, membaca doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah, karena lebih ampuh, lebih diijabah oleh Allah. Adine Umar sing bocah wadok maca Toha, surat Toha. Umar sing galak luar biasa menghunus pedang, terletak pedangnya gagal ngetaklek, sikile ora iso ngadeg karena mendengar bacaan Al-Quran, sikile ngetaklek ora iso ngadeg. Padahal Umar kuwi sektine wong Mekah kuwi, no. Preman sing paling di wedeni. Terus kejadian sing ajaib nang alam semesta maneh ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, getarke alam semesta, bahkan swarga melu geger. Oh. Kanjeng Nabi Pak Isra Mi'raj tekane swarga melu geger. Krana apa? Bidadari durayahan pingin dadi tunggangane Kanjeng Nabi, pingin dadi makhluk sing iso nderekke ngeter Kanjeng Nabi. Jadi getarke langit, getarke alam semesta ketika Kanjeng Nabi Mi'raj wonten Sidratil Muntaha. Malaikat do kepo, apa maneh para nabi. Malaikat do kepo ketika Kanjeng Nabi munggah ring Sidratil Muntaha, boten diter malaikat Jibril. Malaikat Jibril bisa tekan langit 7. Kanjeng Nabi sowan wonten ngarsa dalem Allah dan Sidratil Muntaha piyambakan. Para malaikat do kepo, ana apa, Bril, Jibril, kok Kanjeng Nabi tidak kalih Allah Ta'ala? Apa malih bangsa nabi-nabi sing ana nang langit langit. Niku peristiwa-peristiwa min ajaib dunia, keajaiban-keajaiban alam semesta sing terjadi wonten alam semesta Kanjeng Nabi. Nah, keajaiban-keajaiban liyane kathah, ora tak sebutke. Oh, karena wa min mukjizati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku kathah. Kanjeng Nabi nalika tasih urip dipun operasi kalih malaikat Jibril dibersihi kotoran. Nah, dipun bersihi getih kotoran. Kathah peristiwa-peristiwa keajaiban yang terjadi pada diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sing perlu awake dhewe ngerteni. Oh. Iki kan zaman pecinta kitab Maulid. Oh, seneng maca kitab Maulid. Nek kula panjenengan maca wa min karomatihi, maos karomai Syekh Abdul Qadir, wa min karomati annahu bla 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 bla. Oh, terus nyuwun kalih Gusti Allah. Oh. Jenengan yakin diijabah mandi-mandi sakjane? Oh, sakjane nek jenengan ngerti ketika jenengan maca wa min mukjizatihi sallallahu alaihi wasallam, jenengan nyuwun dateng Gusti Allah niku jauh jauh lebih ampuh, jauh lebih mandi. Mula donga. Allahumma inna qad qara'na qad hadarna maulidan nabi karim. Ya Allah, kula tekani maulide, acara peringatan maulide kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula nyuwun iqdi hajatina. Ya Allah, kula pun nekani maulid Rasul, ya Allah. Kula wis maos kisah-kisah maulid Rasul, ya Allah. Ndang gawe bojo, ya Allah, kau Mas Anuri. Amin. Amin. Ya Allah. Amin. Ya Allah. Oh. Amin. Niku jauh lebih ampuh. Mongan urung men tradisi tentu. Nek manakib urung tradisi wis ngandung karena sudah, nek bahasanya Mas Iping, wis tersugesti. Padahal nek jenengan ngerti akan lebih tersugesti ketika jenengan lihat tabarukan maos maulid Nabi, kemudian dongo tawasulane, yo dikai tawasulan saleh sama tawasulan atau Fatihah. Fatihah terus maca abda'u bismillah, abda'u bismillah, kok abda'u bismillahirrahmanirrahim, abda'ul imla bismi dzatil aliyah mustatiran fidhal barakati ala ma ana lahu aula. Pertama ditawasuli, di Fatihai Kanjeng Nabi, para wali, gurune sampean sing nuturi maulid ki sapa, sing nuturi sampean ngaji ning karo sapa, ditawasuli dia. Kemudian hajat opo, di Fatihai, terus maca maulid orang-orang papat ngarep ditutup wa kana sallallahu alaihi wasallam, sing terakhir, oh, syadidal haya'i wat tawadhu. Oh, ampuh itu. Oh, lebih tahu jadi orang kudu waca kabeh nggih. Dan jangan takut. Allahumma, nek wis diwaca dongane rampung, ditutup dong. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bitilawati maulidi rasuli sallallahu alaihi wasallam iqdi hajatina hadi. Sama nyebut, ya Allah, muga-muga duwe bojo, duit wong lamar, ya Allah. Muga-muga duwe duit wong nyangsani, ya Allah. Oh. Amin. Dan niku nek jenengan nyebutke wa min mukjizati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akeh ngungguli wa min karamatihi Syekhina Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Ampuhe yang ngungguli wong urung dibiasakno tok. Oh. Nah, maca maulid niki jenengan ora usah los, ora usah nyuwun niku mawon. Gusti Allah paring. Kaya wau lahire Kanjeng Nabi tanpa wonten kegiatan gerakan apapun, api-api kesyirikan, berhala-berhala, pohon-pohon kesyirikan semua tumbang. Wong sing ngurusi Kanjeng Nabi moro-moro secara ekonomi, secara finansial. Sapa sing nyusoni Kanjeng Nabi nang gunung? Halimatus Sa'diyah. Jenengan waos kisah Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah iki wong melarat 27 derajat. Nek bahasane Faisal wong kere. Tapi ketika, oh, iki kok ditek ora ditek talen. Tapi ketika ngrumat Kanjeng Nabi secara ekonomi, finansial dadi sugih. Secara ekonomi, secara finansial dadi sugih. Wektu lemu-lemu dados kathah. Omahe maune reyot dadi omah tetep apik. Saman bismillah khidmat ketika mas maulid Rasul, khidmat kali Kanjeng Nabi, mahabbah Kanjeng Nabi. Nah, iswaya Allah buka secara ekonomi, secara finansial ini akan meningkat. Allahumma amin. Perkorone yakin apa ora? Namun orang yakin masalah kudune kita itu yakin bahwa hidup kita itu dijamin oleh Allah melalui perantara Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana sing tanpa perantara Kanjeng Nabi. Wong sing ngomong perantara kuwi dosa goblok 27 derajat. Oh, karena alam semesta ini diciptakan perantara nure Kanjeng Nabi. Nek muni perantara kuwi salah, kuwi wong goblok, super goblok. Oh, karena kita tidak bisa hidup tanpa perantara baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan nek awake dhewe wis kadung urip nang donya, Pak mati kok ora mati-mati, Pak bunuh diri kok dosa, Pak urip kok payah. Matur karo Gusti Allah, matur karo Kanjeng Nabi, "Ya Allah, perantara jenengan kula urip nang donya ya, Kanjeng Nabi. Mula kelawan perantara jenengan kula nyuwun kemuliaan jenengan, Kanjeng Nabi." Insya Allah jenengan kita dimuliakan oleh Allah dari berbagai sisi, termasuk dari sisi finansial. Allahumma Amin. Nah, demikian ingkang saged kawula aturaken. Mugi-mugi senaosa sederhana, bukan soal seberapa kita yang hadir, bukan seberapa besar tumpeng yang kita sediakan, tapi seberapa besar bronto kita. Ngerti bronto? Bronto ki rasa cinta yang berbalut dengan kangen yang membara. Jadi ketika disebut asmane Kanjeng Nabi, tanpa sadar kita merasakan kerinduan yang luar biasa, kuwi jenenge bronto. Nah, moga-moga dengan kita kumpul memperingati Maulid Rasul, kelahiran baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah mudahkan segala urusan kita, baik urusan keagamaan, urusan keduniaan, ataupun kelak urusan akhirat. Allahumma amin. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah al minkum. Billahi ridha wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma ya man huwa yaktafi an jami'i khalqihi wa la yaktafi anhu ahadun min khalqihi, ya ahadu man la ahada lah, in qata ar-raja'u illa min khabatil amalu illa fi shaddati turuku illa ilaika, ya ghiyasal mustaghithin, aghithna, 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 aghithna liqabuli du'aina, khassatan hajati sahibul hajah Mas Doni keluarganipun, wa taqabbal du'ana wa ma fi dhamirina, wa an tuyassir lana jami'a umurina, wa an tuwassi' lana arzaqana bi barakati maulidir rasul wa bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi ma'unati jami'il mu'minina wal muslimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna.